kanthi ungeling gending kang kapireng Skartejo Mandamaya. Lah menika ta warnanira risang pengantin putri Mas Ayu Lutfiah Khairun Nisa. Baga. Lah menika ta warnanira risang pengantin putri Mas Ayu Lutfiah Khairun Nisa. Kang wus binayangkari bijir saking Wisma Parma tumuju wonten Setinggil Binaturata kanthi alon anggenyu lumampah sapecak mangus satindak kendel bila anggenyu lumampah Sri pengantin putri pindha sing lupa kebak ing pangati-ati den apit Bapak Rusdarminto dalah Ibu Dwi Elok sambating busana kang sarwa biar bating ceplorot mangke mbok busana ning Prameswari Nata tinon saking Mandrawa biar momyor bating galder bating ceplorot melati rinonce kang keliro ing pamidangan sisih kanan namun katiubing samirana manda gongas gandane endah dening busana mimbuhi gandes luwes solah bawane sinten teng ngamang rasane juru pangadi busana nenenjih Sri Make Up Jepat Kidul Tayu Pati Bumi Minatani kangkos kawentar sing denging Nuswantara kinelak rampak tindai risam pengantin putri Mas Ayu Lutfiah Khairun Nisa minggah wonten Setinggil Binaturata patos semono wis dumugi ngungkang kang tinuju Sri pengantin putri Mas Ayu Lutfiah Khairun Nisa dilenggahkan di Hanggono Raras Sang Rantu rawuhipun Bagus Muhammad Nur Zabidin pramila gending kasiget gending makok gending mijilipun risang rawuhipun Bagus Muhammad Nur Zabidin saking Wisma Parman tumuju Setinggil Binaturata pindha Wilujeng Praptiwa Manggala Sugeng Kati monggo binarung suraning pradangga monyang rangin ana teja kang asipat jalu lah menika tuhu tejanira Bagus Muhammad Nur Zabidin Den Abid Bapak Sutarwi dalah Ibu Siti Asia jemangkah kanthi gagah detek piteksa ing ngajengira Praptiwa Manggala J Satrio kembar busana kembar rupa dambyak para kadang Pandhawa ingkang samya hangayap tindakipun Sri pengantin kakung Bagus Muhammad Nur Zabidin Sri pengantin kakung mawi busana kang tineretes saka benang sotya bating galeber bating ceplorot saha catur wararayu piyak ngarsa tangeping uri wata semono Sri pengantin serimpit us aben ajeng tempuing pandulu catur netra maweh daya pangaribawa kekalihipun samya bebalangan gantal
Wes kang dumadi saka suruh kang temurose pinangka gondang kasih dalah gondang tutur. Gondang kasih dipun asta Sri penganten putri ewon dene gondang tutur pun asta Sri penganten kakung. Pun tangkepaken astra si penganten Serimbit juru pangadi busana Ibu Sri Make Up. Umak umi bismillahirrahmanirrahim. Selamat sekabiyane. Wangsul dumateng Sri penganten Serimbit badhe ngayahi dicara candhaipun ninjing perhatikan. Wacaswana samaranipun Bagus Muhammad Nur Zabidin badhe tinapak tigan. Wes padha pecah sanalika. Pecahing tiga nggambaraken pecahing laras Sri penganten Serimbit nirarake alaming dejaka. Daya-daya Sri penganten putri Mas Ayu Lutfiah Khairun Nisa sumungkem mamari keluh hamiji samaranipun Bagus Muhammad Nur Zabidin ngicali sukertanipun Bagus Muhammad Nur Zabidin kang dumadi saka toya wening Karacik dening Sekar Staman ing salebetipun Bokor Kencana. Mboten ateges Piyai Putri minangka derajatipun sak ngandhapipun Piyai kakung. Ananging menika minangka tandha yekti bektinipun Piyai Putri marang kang garwa kinasih. Den ampil astanira Sri penganten putri Mas Ayu Lutfiah Khairun Nisa kajumenengaken kajejeraken sakerengipun Sri penganten kakung mrika pun wastani adicara junjung derajat. Bapak Rosdarminto kula aturi lenggah rumiyin. Pak Sutarwi ampun lenggah rumiyin menika monggo. Sausé Sri penganten Serimbit jajar jumeneng daya-daya Sri penganten Serimbit badhe kasingkeban sindur arupi gula klapa abang kelawan putih rekta kelawan seto. Nggih, lha sing jejeri pengantene kok malah bapake. Bapak teng ajeng nggih ngaten. Mantuku tak jejerane mboten nggih, ngaten. Ingkang dipun cepeng poncotipun Pak Tarwi, pucuke ngaten nggih, mbah suwun. Arupi gula klapa abang kelawan putih rekta kelawan seto kanthi pangangkah ing sak mangke anggenipun urip bebrayan meku keluarga Sri penganten Serimbit badhe tinemu marang bebener wani marang bebener wedi marang kanistan. Wata semono Bapak Sutarwi anding ini lampah jembangkah kanthi alon anggennya lumampah Bapak Sutarwi. Kene-kene nduk kene ngger tak dudohke papan kamulyanmu. Mubeng mawon Pak, nggih mubeng muter. Nggih. Wondene Ibu Siti Asia Hanjampangi ing Uri. Sausé dumugeng unggyang kang tumuju wonten ing damar keprabon nggih damar Maisa Dadu. Sindur pun lolos. Ngancik adicara candhaipun rinjih bobot timbang. Bapak Sutarwi anding ini lenggah. Kula aturi lenggah rumiyin. Nggih.
Sri penganten kakung lenggah ana ing jenggu sisih kanan, wondene Sri penganten putri lenggah ana ing jenggu sisih kiring. Ibu Siti Asia, monggo kula aturi jumeneng sakiringipun Sri penganten Sarimbit berdiri di sebelah kiri. Saksampunipun monggo matur semono Ibu Siti Asia matur dumateng Bapak Sutarwi. Pakne, sawise kok timbang apa ditepane putrane dhewe apa putra Matuara? Yalah, bune. Genah ya padha abote ngene kok iya. Mila leres ngedengahipun Bapak Sutarwi sawise Sri penganten Sarimbit kaijabaken rana caput-capan banjine-banjiladen di putra mantu lan di putrane dhewe. Sedaya karengko kadyadene putranipun piyambak. Ngancik adicara candhaipun ninjih taneman. Astunipun Bapak Sutarwi wonten ing pamidangan Sri penganten Sarimbit. Nggih, wonten daune, Pak. Nggih, monggo. Kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun nandur becik. Muga-muga bisa tukula becik. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yuk duduk pelan-pelan monggo. Ngaten. Ampun dijerungupno, Pak. Nek kebanteran kok ora jerungup kandhane. Iku mau dipenek-penek bapake kok ranjang linggih ngono. Nggih, ngono. Ya ngandel. Wangsul wonten Sri penganten Sarimbit. Nggih. Ngayahi adicara candhaipun ninjih kacar kucur tampa gunakaya. Kang dumadi saka beras kawak arta receh kacang-kacangan kawak kedele kawak paribasan wong liya dadi sanak wong adoh dadi cedhiak. Sok glogok tanpa tilas iki lho Yayi tampan ana kayanipun Kakang. Ananging sawetara ya namung setitik ya Yayi dicukup-cukupke. Noninje. Sok glogok tanpa tilas jumbo kalian alukaripun Ari Jalu Kawa Munak lan Isak bilih tanggel jab menika dumunung wonten Piyai Kakung. Wondene Piyai Putri minangka padaringan. Sause katampa nuli kabundelan singset gandeng tesih cubluk tesih buduk katitipaken marang Kang Ibu. Dumarak sowan wonten ngersanipun Ibu Siti Asia. Ibu kula titip menika kayanipun Kang Mas Muhammad Nur Sabidin. Nduk kene tak tampa. Ngene. Sing baku dadi wong wadon ki kudu sing gemi. Setiti ngesti surti kebak ing pangati-ati. Aja boros yo nduk kok dak didukani bojomu. Noninje ngesokaken dawuh. Ya wis kana bayane papat kamulyanmu. Wangsul wonten dampar keprabon dampar Masodanu. Sri penganten Sarimbit badhe ngayahi dicara candhaipun ninjih dahar kembul. Nggih dahar walimah. Dahar wis ngarani kembul sesarengan. Kang Mas monggo kula aturi dahar. Samudanipun sampun cemepak sedaya men siaga. Ya ayo dimam bareng-bareng to Yayi. Noninje anane nyun sewu. Anane namung sambel tempe penyet kemawon. Ndenjing kula karipan mboten blonjo. Ya wis ora dadi apa to Yayi. Sing baku iso mam bareng kelawan awakmu ngono aku wis seneng. Tenane. Ya iya to. Dulang dinulang weh wineweh antarane wong loro sami-sami nerima napa ingkang dados kekingaranipun pribadi. Saling menerima kekurangannya masing-masing. Ana pahit, getir, asem, manis didahar wong loro ya dilampahi wong loro.
Banjur ngunjuk tewening saking Kendi Perwito Adi. Kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim mak celegu. Celes. Adem. Ayem. Tentrem ora ana rubeda apa-apa. Linambaran. Weninging pikir menebing kalbu. Telas adicara krobongan ngancik adicara candhaipun ninjih ngabekten utawi sungkeman pramila gending kasigek nggih sowanipun Sri penganten sarimbit wonten dalemipun Bapak Sutarwi dalah Ibu Siti Asiyah rumiyin. Sahara Music nyonting-tingane. Ngene ya, musik tenan ngono. Ya ngene iki ora angger player iso ngene kandhane kok ora Tanjung. Mulane Tanjung. Nirokno aku nirokno kok saneksan. Saksamunipun dumugi ingkang tinuju sami sumpeng Mbah Mari kula matur dumateng Bapak Sutarwi dalah Ibu Siti Asiyah mawi repen ingkang kados mekaten. Oh sinendal rasa trenyo jroning ati nampa sungkemira praputra putriki nasib kawedar pitutur ira Bapak Ibu saestu kula mboten nyuwun napa-napa kula sakloro namung nyadong pangestu kemawon saking panjenengan Bapak Ibu. Ya le semono uga Bapak biyungmu ora bisa menehi apa-apa mung bisa ndongakno sliramu sakloron ya nduk ya ngger anakku siji pesen aja do tukaran apa meneh pisan aja ya wis aja kedelarung-darung kana suwana ana ing bapalan ibumu ana ing Keburama ana ing Bapak Ros Darminto dalah Ibu Dwi Elok ning kene ya bapak ibumu ning kono ya bapak ibumu ora ana tetembungan maratuwa ora ana lumarak sowan wonten Keburama anggenipun matur sami anggenipun ngasto angsul-angsul oleh-oleh ugi sami mboten kabeda-bedakaken pramila saksamunipun dumugi ingkang tinuju sami sumangga mamare keluh Bapak Ros Darminto Hamang Suli anggenipun matur Sri penganten sarimbit mawi repen ingkang kados mekaten. Masuk. Ger putraku raket rukun aja lali garwa manembah Gusti tan keri
su'o wata'u tomo den lus pamidangan istri pengantin kakung den iweri-weri kemana istri pengantin putri yo ngger Bapa biyongmu amung bisa ndedonga marang Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga seliramu sak kloron bisa bagya mulya nganti dumugi delahan. Amin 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 ya rabbal alamin. Matur suwun untuk Sahara Music jos luar biasa. Mak Grum yang Nyalong Forest. Ada nih kok ya. Lanjut. Pramila Sri pengantin serimbit badhe nampi Wahyu Rahayu. Rahayu dawuh yang manis. Wata semono Sri pengantin serimbit plus jajar semanding paribasan getih rong tetes balon rong coklat daging rong tempel wusnya wiji dadi siji satemah hayu hayu rahayu widodoner ing sambi kala dadi berat agung kang kebaing sakinah mawaddah warahmah barokah amin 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 ya rabbal alamin. Sri Make Up Eksan Fotografi Gondes Production galenggal meradetisaken foto keprabon ingkang samya bebesanan ewondene foto keluarga mangke saksamunipun adicara purna saksamunipun pasrah panampi ingkang samya bebesanan. Dan sewu pangapunten mangke sasamanipun foto keprabon Sri pengantin serimbit badhe nyuwun gantos busana awit mangke anggenipun foto keluarga mangke mawi rasukan ageman sanesipun ngaten nggih pakai baju mboten basahan itu solo basahan saking Big Boss Sri Make Up kang wis kawentar saindenging Nuswantara tanggane dhewe. Nah. Dimas ya foto. Lho. Periase kok. Dimas. Tak cetek. Nak sengguh pengantin anyar Yuk.
Dumas Manggolo engko bareng cocok lamah ya ora apa-apa. Ya, oke. Ya. Gas monoksida. Blusuk kok ngarep kono, Gus. Yuk sajet. Jembar kalangan. Gus Devi Susilo manggonmu ning ndi iki? Gegladene kaprigelan ulah kridaning watang. Galiak-galiak Isuba Manggala lampahira pindha tamtama. Lah menika ta warnanira Ki Suba Manggala Bagus Devi Susilo. Cakrik Terengginas Solahira. Jembangkah katiga gah detek piteksa. Toleh kanan dalah toleh kiring nut wiramaning gangsa kang pawiren. Biyak wana wangsa Lak rampak tindak ira Ki Suba Manggala diminggah wonten Setinggil Binaturata. Monggo ya. Nyuwun foto kalian pengantin rumiyin terus mangke kalian cucuk lampah. Yuk Mbak yuk nduk nang. Berdiri semua jumeneng sedaya kemawon kang saya bepisanan. Monggo sasampunipun jeri pengantin serimbit kalarapaken kadang-kadang pramuladi kula aturi siya genggati badhe nyaosaken pasugot ingkang badhe poncaosaken.
Wata semono wis dumugi unggyang kang tinuju Ki Suba Manggala Gya asung dumateng Sri Penganten Serimbit nulya jengkar saking sasana rinengga. Jengkaring Sri Penganten Serimbit pindha Sri Narendra. Dinarung swaraning pradonga menyang rangin katingang Sri Penganten Serimbit wis jengkar saking sasana rinengga. Keparenging sedya marak sowan wonten kersanipun para rawuh manjing ing panti busana harsa ngrucat busane Kanarendran badhe ngrasuk busana kasatriyan. Sinten to ingkang mangersani cucu ing lampah ya Ki Suba Manggala. Rinjih bagus Devri Susilo Biaya Gung Kang Ber Budi Bawa Laksana ngasta wonten pawiyatan luhur wonten ing SMP Negeri Dua Tayu Dwija pinilih toleh kanan dalah toleh kering nut wiramaning gongso kang kapireng sapecak mangu satindak kendel solah bawanira pantes lamun to sira kapatah Ki Suba Manggala Suba menika sae manggala pemimpin pangarsa ingkang sae ing wuri sinambunge Ki Suba Manggala ninjih Praptiwa Manggala nggih satriya kembar busana kembar rupa pralambita dumateng Sri Penganten Serimbit tansah kembar pakartine cipta rasa lan karsane punjering cinarita Penganten Serimbit Timasayu
Lutfiah Khairunisa adalah Bagus Muhammad Nur Zabidin. Tansah kekanten asta paribasan renggang gula kemepyur pulut tansah genggang sarambut. Sinten to ingkang mangrasani juru pangadi busana ninggih Zri Make Up kang wis kawentar saindenging Nusantara Jepat Kidul Tayu Pati Bumi Minatani Griyaningrat. Saha Catur Wararayu Putri Domas ngayap enguri Sri pengantin Serimbit wangsul dumateng Ki Subamanggala piyak ngarsa tangkep enguri sumangga kadang-kadang pramuladi ingkang badhe nyaosaken pasugata ingkang badhe dipun caosaken dumateng para rawuh kakung Wiyah Putih saha sedaya pangomyong. Aturan sekali lagi untuk teman-teman pramuladi, pramusaji, monggo dimohon untuk nika pasugata ingkang badhe dipun caosaken, monggo.